L'Espetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Pakaian songko tumpuan lengo sing kapreksa ona tanggal 13 Oktober dening Maritima Autoriteit Suriname wis ngale papan ona ing pinggir kaline. NCCR peparengan karo Nimos lan Statsoli pundut sampel si paring ake kanggo lab analisa hasil iku kudu dirembukan karo Maritima Autoriteit lan Nimos diparingi marang Open Bar Ministeri. Ona dina cumua tanggal 21 Oktober sing wis kepungkur, wis podo miwiti kanggo proyek kulit padi diowahi tumeka inesi. Songko proyek iku Bapak Presiden Santoki ngresmiake buka papan tetenger ono ing Prince Bernard Polder ono ing Kabupaten Nigeri. Backtrack rute sing biasane ora duweni papriksan, cara sing podo nggunakake dalan lan pangusang pelanjan, antarane negara Suriname lan negara Guyana, sing marakake tatu kanggo negara kang lorone iki. Kanggo iki, saiki bakal ana tapel wates sing bener, iku Bapak Presiden Santoki anggone matur, ana dina Jumat tanggal 21 Oktober sing wis kepungkur, nalikane ngerawi ana ing Kabupaten Nigeri, lan ngresmiake backtrack rute. Uga Bapak Presiden anggone matur, rute iku nyambung negara Suriname karo negara Guyana sing maringi kaluwihan kanggo negara kang lorone iki. L'Espetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname.